Lah iki. Iki arepe muni gak oleh dirabi senengane dalange kok. Ora. Ndak. Oh iki to. Ora iki piye? Upamane iki karaktere piye? Upama secara fisik iki apik iki dirabi, bocah kalem ya to. Teko njabane kalem, muga-muga jerone ya kalem. Gak apa-apa dirabi, Mas. Yo ya pok kalem ya, tapi kan aku yo urung roh. Kan serawunge yo belum dekat karo sing gak kalem iki. Ketemune nggur pas latihan to. Oh iya, gak apa-apa iki dirabi. Ala konone meneh piye karaktere? Aja kita kancane, Mas. Seneng kula, Mas. Oh, seneng bombong nggih. Bombong rasaku iso kepenok karo sampeyane. Kepethuk. Luar iya, biasa. Sampeyan sehat ta, Mas? Sehat. Antuk pangestune Mbak Prigel kula pinaringan sehat. Kosok wangsulipun Mbak Prigel pinaringan sehat, kabaripun kados pundi? Pangestune Mas Akbar. Sehat to nggih? Alhamdulillah sehat. Niki wau berangkat dari rumah mana? Dari Kediri. Oh, Kediri. Iya, saya asli Kediri dan sekarang juga di Kediri. Loh, sampun mboten teng Tulungagung mboten nggih? Oh, tidak. Sakniki teng Kediri. Iya, sekarang di Kediri. Monggo pinangkrak. Nggih, nek wah nek kapinujon senggang, kapinujon longgar kula tak mampir. Ah ya ora mungkin nenek longgare sampeyan ki sesasi lek umume wong tanggapan iki kan ya 30 dina to, Mas? Heeh. Lah sampeyan iso sesasi ping 45 lho sing 15 lek mu golek nyandi. Ya sak mayang awane no. Oh ngono. Sampeyan ki ya ngruwat barang ngono apa piye? Ngruwet. Alhamdulillah ya Mas Akbar. Sowan dusun Babatan. Heeh, Babatan sampean wis bolak-balik rene ya. 2 kali niki nggih Pak Bu nggih. Katose nggih. 2 kali ya. Nak kula tasik sepisan niki nggih? Heeh, nembe 1 kali. Oh iya, aku sik sepisan iki. Marai pas corona ki urung kenal ya awake dhewe ya Mas ya. Oh, belum, kita belum dekat. Sampeyan karo biasane bintang tamu sitoke kae. Nggih, kula lali punan rekamanipun. Sapa ta jenenge aku kok ya lali. Nggih. Aduh, sumu aku. Ambil kipase, Bu. Ya, salam-salam dong. Sumu aku. Kok iso? Pacarmu sing ndi saiki? Astagfirullahaladzim. Ngaten lho, warga masyarakat dusun Babatan menika sampun tanggap, sampun ngerti. Dasaripun Babatan kalih Mas Trip niku dekat. Terus perjalanan kula sampai ke lokasi menika 5 menit. Sik to, ditekoni apa lek mu nyauri apa? Lho, sik rambatane kan ngene to, Mbak. Oh iya, cerita. Jadi apakah hubungannya 5 menit perjalanan ke sini? Warga masyarakat Babatan niku sudah apal njaba jerone dalang akbar. Loh. Wiwit zaman semono kula sowan pertama teng Babatan mriki, sowan dulu pas Covid sampai sekarang urung ana ceritane dalang akbar kok cedak karo wong wedok niku durung ana sejarahe. Percaya Bapak Ibu? Piye saurane piye tekonine? Pisan kas. Sing kene percaya napa mboten Bapak Ibu? Sing kene mboten, Mas. Sing kono no, Sing kono tak tekoni ya. Pisan kas, heeh. Percaya napa mboten, Pak Bu? Percaya napa mboten, Pak Bu? Mboten apa percaya, Mang? Mboten. Mboten, berarti yo bener ngono lho. Ih, sowah dalang iki. Ya kan yo ngene lho Mas yo. Piye. Umumnya enek awan, enek bengi, enek wong lanang, enek wong wedok. Kan ngono to? Awake dhewe iki diciptakan berpasang-pasangan ngono lho. Sampeyan mosok arep dhewe terus. Mula aku tekon warga kene yo ben ngerti sampeyan saiki ku berpasangan dengan siapa. Ngono. Engko sok-sok awakmu seneng karo Heru aja lho Mas yo. Mboten, ngaten lho, Mbak Prigel. Bojo, wong nek wis rabi kuwi sedina kanggo selawase, ya to. Wong bebojoan ki ora sedina 2 dina, ya to. Dadi gini, wong iki kudu milih wong wedok ki kudu sing tenan. Oh ngono, kudu difilter tenan-tenan ya Mas. Kudu ibarate wong tuku montor ki kudu di DP sik. Oh ngono. Berarti kudu Maksudnya kudu di ngerteni karakter dan sifatnya itu seperti apa. Gak kudu dijajal dhisik ngono. Lho lah nggih dijajal pemikiran dan karakter dan sudut pandangnya. Mekaten lho. Iya. Contone piye? Lah contone nggih mekaten, kula cedak romo wedok nggih cedak biasa, serawung biasa.
Sejauh itu loh Mbak Prigel. Sik Mas, wah lagi mang enek gambare to. Agak eroh aku enek gambare, Bu. Ah tak tutupi lah ngene. Kuwi ngene sapa to jane? Tak ibu lho. Niku ya buke jadi Ngapa lho, Bu, ya? Nyapa to nek gambare barang kipas sih mbok ya sing umume kipas biasa ngene iki mang nyaput template gambar barang ngono ki mang. Kudune nek gawe kipas ngono anu rupane sindene dewi-dewi. Ngono ya. Sinem dadi ya gambare bupar. Heeh, wis tak Dek kapan ke dicetakne terus pecah lho, Mas. Lah nyapa iso pecah. Lah dadi kok. Iya ya Mas Akbar. Penontonnya luar biasa. Luar biasa, Masya Allah. Didongake ya, Mas. Dongakne salam sik no sadurunge donga. Aku mau wis salam ya. Mugi-mugi aku rung krungu baleni neh. Iya, mugi-mugi warga dusun Babatan ya. Babatan. Nggih, tansah pinaringan kesehatan. Amin. Ya, rezekine melimpah. Amin. Sing dereng kagungan jodoh, muga-muga ndang diparingi jodoh. Sing amin banter dhewe iki sapa ta, Mas? Lho niku panitia. Oh, iki termasuk kancane panitia. Oh, iya. Oh, sing DP aku kae iki. Ngaten, Mbak Prigel. Iya, Mas. Kok iso ndongakne urung entuk jodoh. Melengwas ning aku. Urung entuk jodoh. Anu pas madhep ngarep iki irungku gatel. Oh, tidak ada salahnya aku sharing karo sampean. Iya, sharing. Foto rene to, Mas? Sampean kan umure wis berapa saiki? Sekarang 25. Padha selawe. Seumuran. Selawe itu singkatan selawe, seneng lanang wedok. Iya. Dadi wis puber. Selawe seneng lanang wedok. Iya, seneng lanang ya seneng aku kan rong rabi. Heeh. Rong rabi gitu. Jadi menurut sudut pandangnya Mbak Prigel Pangayu Anjar Wening, wong wedok sing cocok karakternya dengan Akbar Salami, wong wedok sing model piye? Nganu, Mas. Ki karakter. Di sawang teko fisik ya, ki fisik ya. Oh, fisik. Ngomongin fisik ya. Ayo. Teko ngerti kencet. Apa kuwi kencet? Iki lho. Iki apa lek ngarane? Tungkak. Iki lho. Tungkak to, polok to. Polok, Anggere wong wedok sing poloke rada nerincing. Rada nerincing ngono kae. Heeh. Kuwi aja mok rabi, Mas. Lho, terincing malah apik to. Aja mok rabi. Enteng to malahan. Aja. Lek wong wedok poloke nerincing, kuwi boros, Mas. Lho, nek Kuwi polok boros tidak bisa mengatur keuangan. kok iso? Ya ngono, mergo terincing. Mergo terincing. Jadi pemikirannya ki kecil. Kecil. Heeh. Gak Jadi iso tidak bisa wawasannya gak luas. gak luas. Ngono ya toh. Iya, Pokoke iya. wong wedok sing apa nek Kencete, kencete poloke iki nerincing. Nerincing. Aja mok rabi ya, Mas. Mergo boros. Saiki tak teko. Upama kencete kuwi rada bendol ngono piye? Umpama kencete iki rada bendol rada bunder ngono Rada kae. bunder, kuwi apik. Oh gak, kuwi aja mbok rabi. Kok aja dirabine? Kuwi aja mbok rabi, kuwi wani karo wong lanang. Nek kencete bunder kuwi wani karo wong lanang. kuwi Aku ya sok mulai sesuk tak nek kenal wong wedok tak deloki sik kencete kaya apa. Iya, kudu didelok kowe Sing nek dicek pertama malah kencet ya. Iya, Iya. Terus lek enek wong wedok sing sikile rada ulunen kaya aku ngene iki, Mas. Ngene iki. Kuwi piye? Aja mbok rabi, Mas. Kok iso? Mergo aku wis duwe bojo. Oh iya. Iya. Tak kira apik. Ora enek sing apik. Terus neh, Mas. Piye, Lek Mas? enek wong wedok tangane ulunen, enek ora sing ulunen iki. Ndak. Tangane ulunen, sikile Persis. ulune rada akeh. Kuwi aja mbok rabi, Mas. Wulunen tangane. Heeh. Ora entuk dirabi. Ora oleh Sebabe. dibanci. Ngono ya. Dadi kowe ora usah rabi. Oh, banci saiki yo dikerok kok. Ora usah rabi, wis ngono ae. Wis ora rasa rabi lho. Saiki ngene, Mbak. Penak ngono, rabi Wis. rumangsamu apa penak? Sik aku mumet manut umusmu deloki kencet, deloki tangan. Saiki momo sinden saiki, secara fisik lho ya. Heeh. Momo sinden 1 iki sing cocok karo aku momo secara fisik iki sing mana? Sakjane ya Mas, iki jujur hati paling dalam ya Mas ya. Sing paling cocok ya asine ya ibuke iki. Gajinge. Duh, Sing nome akeh lho. Ora, rumangsamu aja ngenyek ibuke. Ibu iki zaman nom-nomane iki kalah iki. Lho iya nom-noman ning zamane Bung Karno. Nek yo saiki zamane iki kok. Gek enek sing ngalahane ibuke kok. Momo iki yo gak cocok. Gak cocok. Kuwi kencete plincip. Ayo. Kuwi boros kuwi, boros dadi wong Iki wedok. ya? Heeh, boros. Kan umponine kaya ula serit.
Heeh, ngono iki boros. Iki sing sandinge piye ra cocok? Iki gak cocok. Penyebabe. Wani karo wong lanang iki. Oh, wani karo wong lanang mergo kencete cilik. Kok cilik bunder. Bunder. Heeh, bunder. Mama sandinge iki aja mbok rabi Mas iki. Iki bathuke iki akeh ulune kaya aku. Aul kuwi sing tengah. Penyebabe apa? Nek apa kuwi kenene akeh ponine ngopo kuwi? Biasane lek masak asin. Hubungane. Ora ul, ngaku ul. Masak. Kok malah ra iso masak kowe? Wah, iki penelitiane Mbak Prigel kok bener kabeh ya. Iya bener, aku ya wedok rumah sama aku banci apa. Andinge Aul. Lah iki. Iki arepe muni gak oleh dirabi senengane dalange kok. Ora. Ora keto. Ora iki piye? Upamane iki karaktere piye? Upama secara fisik iki apik iki dirabi, bocah kalem ya to. Teko njobone kalem, muga-muga jerone ya kalem. Gak apa-apa dirabi, Mas. Yo ya pok kalem ya, tapi kan aku yo urung roh. Kan serawunge yo belum dekat karo Presiden. Gak kalem iki. Ketemune nggur pas latihan to. Oh iya, gak apa-apa iki dirabi. Kalere konone meneh piye karaktere? Aja kita kancane, Mas. Ojo tek kancane gak beli. Ya ora maksudnya ki fisik seperti ki lho Mbak Birgita ki umpama fisik kaya ngono ki karaktere piye? Iki karakter sing gemati, suka menabung, suka memasak. Bener ra Bir? Gemati ya. Piye? Ya Bu bener aku. Iya. Gemati ya. Umpama sing lanang umpamane arepe jago ngene badike dilempitne. Dilempitne. Umpama bojone dalang ya disetlikakne jarike diwirokne ngono. Ya, luar biasa Birgita. Yo. Nek Bupar kuwi nyapa to melu barang iki. Lah liyane nom-nom oke. Lah jaremu malah sing apik dhewe kuwi kok iso masaku. Wes ya nyanyi. Nyanyi apa? Oh iso. Aku arepe nyanyi lagu Arab Mas, lagu Arab Mas. Nemo. Pelok 6. Iya. Arab, asli Arab iki. Arab iki asli. Rungokno ya Mas. Magadir to? Udu. Arab. Nemo. Sak pira neme Mas? 6 moane sak pira? Mo 6 mo kabira walhamdulillahi kasira. Kok iso tahiyat lho malah. Arab apa Mas? Iftitah sing Arab lho Mas. Lah iya. Yo nyanyi ya yang ada iramanya. Lah kan iki yo seni yo nyanyi. Selamatan ngono lho. Ngono. Pelak 6. Ki bawa apa? Bawa to. Oke. Apa pucung Mas Kemambang? Pangkur. Wih, suwi ndak krungu suarane Mbak Prigel. Anake sing nomor 2 lanang wedok. Wedok Mas, aku urung berhasil gawe lanang. Wah, lah iki lho tekono aku lho. Piye? Kowe ndak pengen to kowe duwe anak lanang. Yo pengen, sampean ro rahasiane ngono apa piye? Duwe anak lanang terus dadi dalang ndak pengen to. Yo pengen. Piye resepe? Yo sok tak WA. Yo terus. Dadak di WA, wong-wong kan malah penasaran to ya. Yo terus. Rarasek dusun babatan. Ya. Rarasek dusun babatan. Mas operator, di operator Mas, miku rada banter no sithik Mas. Mikku untiren sithik. Cek. Tes 1 2 3. Oh, kebanteran rada liri. Rotok lirih cek, tas cek, 1, 2, 3, tes dicoba. Lirihnya Mas, dilirihnya. Kebanteran. Cek, 1, 2, 3. Na, lirihnya. Saya dipateni kok. Ora, lirihnya. Mesaknya gamelannya ra krungu kok suaraku sing fales gitu. Lirih. Kurang lirihnya Mas, kurang nih. Ini. Oke. Rotok dibanternya sih dek Mas. Yuk kan yuk dipasne to Bu. Aja mbok gek-gekne. Kuwi wis sak awane suwenene karo Pak Barok kowe. Sak awane wis budrek. Posisine dipindah kabeh sone. Yo. Nanggap wayang. Kunjuk syukur remreng Gusti. Nanggap wayang kunjuk syukur Gusti, syukuring Gusti. Terus lakoni
konmu lah sesasi Raja Soya ta ki mau. Nah iya, kok yo ngerti ya to. Yo ngerti ya kudu ngrungokne ta ya. Sesaji Raja Suya garing garis miring Pandhawa bersyukur. Iya. Terus Ana dawuhe Pak Joko ta. nah iya. Para warga sambiya guyub rukun tuhu Gya tumandang makarya Ya tumandang makarya terakhir tansah rahayu lestari dongane tansah rahayu lestari untuk seluruh para warga masyarakat Babatan. Babatan luar biasa toh. Iki aku ora ngarani dhisik, Mbak. Bebas terserah panjenengan arep ditibake apa. Wis, manut. Nah, ditibake mlumah to, Mas. Maksudnya iki tembange. Bocah gunung mawon nggih. Oke, cocok. Bocah gunung. Ning langsung rame wae. Piye garape piye? Pertama ya apa ngono jaranan apa piye ngono. Oke, ben digarap karo kanca-kanca. Sik tak selingi sik, Mbak. Iki ana puki layang, ben diaturke karo adik-adik kang sarta mbak-mbak pesinden. Nyuwun gending saking bapakmu Rata RT 7. Setunggal tembang kangen, angka kalih sambel kemangi, angka 3 negara angin, angka 4 sinarengan. Peh mbok tuku kaset lho. Akeh ora apa-apa. Lah piye sampean ki ditanggap kon muni malah mbok kon tel kaset ya. Ora apa-apa iki wis ana tindihe, heeh. Bocah gunung nggih? Nggih. Monggo kanca-kanca. Sing rame ya. Nah, yuk dadekke, heeh. Ya. Obah ngombak ke. Ayo Mas Soyar.
Mbak Prigel, Yo. menurut penilaianku lho, Mbak. Jenengane bar bayi anak keloro ki suarane kok luwih bantas, Mbak. Masa Suarane kok luwih banter ngono lho. Anu Duwe ya, anak loro iki kok iso suarane ibarate kaya genderno sangupane saya amba lho, Mbak. tapi yo anu Mas mengkis-mengkis. Mengkis-mengkis ora apa-apa. Anake sing kedua siapa namane, Mbak? Namanya J. Yoti. Argat Sani Sihing Gusti panggilane J. Wah, apik lho cah saiki jenenge apik-apik. Biyen zamane sinden pojok dhewe ngono jenenge anu ya prasaja. Kuwi sinden kuwi pojoke jenenge Parsinem. Nah. Ana sing jenenge sapa? Sing ngenong Sipan. Sing gambang Slamet. Nek jeneng saiki koyo ngono kuwi apa J. Wah, luar biasa. Cantik. Iya karena kakaknya kan L. Oh ya. Jadi bariki K. Oh, Pas urut. JKL ngono ya ta Mas? Iya, heeh. Ya, so L lanang. Yo. Apa kowe ra kelingan ana latar padha lelungguhan kegocekan Ayo yo. Oke. Gunung Cobangan nongku ora bisa kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku Hey, oh, hey. Ambekan sih. Piye tabane kanca-kanca meningkat ora? Meningkat ta? Tambah kompak, tambah ganteng-ganteng. Astabrata ganteng-ganteng ya? Ganteng-ganteng. Sing ibot ya ganteng ya? Bagus. Oh iya. Lah kok aku ra muni bagus ra kok tabu to, Tris. Iya. Entake, Mbak. Ayo. Apa kowe ra kelingan? Terima kasih. Ambekan dulu ya Mas Akbar. Nanti dilanjut lagi ya. Oke, aku tak moco-moco. Ya. Ya kuwi pamundhut lumantar WhatsApp. Ayo, Sareh-sareh waton pikoleh, gremet-gremet waton slamet. Ayo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat 45. Oh iya. Mas Akbar dan kru Astabrata sehat sukses selalu untuk kabarkan saking Allah Ta'ala. Nyuwun gending gubuk asmara. Lagu menika kagem sedaya pamirsa ingkang anenggane lumantar live Astabrata.